Sabar. Untungnya kayak kelinci, giginya kayak kelinci. Iku gawe rumpon apa iku? Loro orange mangil. Munggah pira? Orange dhek sing tek. Iki lho. Angger sok kono, sok kono. Ora iku angger sok rono. Sok kono. Nganu ana sing do setruk iku orange. Lah ya tekan apa? Lah gek tekan ra aku. Ya. Ame tak wae tong kudu kerja bakti. Iki anyar tak gak iki. Aku tak luri wak kakap gede. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Deg-degan malah betulnya kerbu. Gede gede nanti saya sering aduh pedot. Jarno ora kan? Mo jarno. Kano. Jasari. Wah, gede. Sik, sabar. Alhamdulillah. Thank you.
Apa? Gawin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Double strike. Double strike. Alhamdulillah. Double strike. Lah aku ngisor tok kene kok malah. Alhamdulillah double strike. Lha iku nggawa jejak pemancing boncos ya entuk kok. Cilik-cilik. Lagi. Muri. Muri ae Kang. Enak. Sake Kang ora wis urung tok, Mbok. Ganggu. Wis. Up. Mantap. Loh. Eh, jejak pemancing boncos malah entuk. Kali ini. Tunggu. Kang deh, ini ucul terus, bukan kau main ucul kan? Kita tarik ucul macam tu, kan terus? Iki soi. Jadi samui ini piye jadi samui ini ya kalau kan ikan nopo. Wah, gak wani untune ngeri. Iki kok mlembung gedhi ya iki. Kulitnya mau kaya tas iso itu.
dipompa. Wah, dia mompa itu kan. Gluk gluk gluk. Wah. Kayak banget itu. Kayak apa? Eh. Eh, untung deh, Kang. Tikar kuning, guys. Bapak, tikar kuning. Ah, kuningnya, guys. Oke. Okay. Untungnya kayak kelinci. Giginya kayak kelinci. Wes. Malah dikevel-velet. Wes Kang colo Kang sake Kang. Rilis. Rilis. Rilis cash. Oke. Is. Engko kempes terus mluayu deh. Pelek. Kap-kap ekor kuning. Lagi. Muri.